urip iku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya raja brana sandang pangan ora teko yen namung disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ora ngilingi mas gendut kerjane apa ora ngilingi mas gendut kayane pira aja padha seneng nangga apa maneh pepetan golek tumo Ejate selingsa merga pungkasane wirang bareng buka kertune bojone gara-gara golek tumo suwe-suwe ngrasani tangga aglenak-glenik iku mesti obar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan gara petan bojo lunga ning Taiwan gara-gara petan anak loro ora kopenan gara-gara petan bojo kuwi njaluk sedan bojone edan lha wong asase dagelan ae nek dijaluki mobil sedan ya bojo edan ra ono iki mau gending gara-gara petan Pak iya ciptaane jaman biyen iki dagelan Mas Belong Swargi iki sing nenarno jaman biyen ketoprake Pak Belong terus di apa kuwi alhamdulillah tetep eksis nganti tekan saiki kuwi mawa teges mawa tembung piye petan kuwi nek jarene ngono kae kan njaga kebersihan ning asline ku kadang nek sing ora iso ngenggokno panggone kuwi malah iso nyebabke tukar padu karo tanggane mergo petan malah ora dienggo petan ning malah dienggo rasan-rasan ngono ya ya alhamdulillah lagi iki ndut napa siswa budaya dulur melanang sing di awan ya aku isih gelem ngenteni sampean karo aku Pak Klendeng Tresna Waranggono Tresna Waranggono ya. ora mbok takoni mase asmane sinten aku lali ya deh Pak Ijo Pak Ijo Pak Ijomu medase Pak Ijomu mendase ngono kok ora cocok karo kahanan ya kenapa gantenge ngono kok jenenge kok Pak Ijo mulane wong urip iku ora kena digawe saka didelok saka jenenge ora iso perkara jodoh rezeki pati wis ana ngatur kadang kuwi jenenge apik urung karuan nasibe apik contone tanggaku jenenge untung dodol es 2 taun iki bangkrut monggo jenenge untung ya to ana neh jenakno waloya kuwi malah penyakiten terus ra mari-mari ora tau sehat monggo jenenge waloya ana neh sing jenakno slamet lagi metu komah tabrak becak kok ngono ya ya mangkane kok Mas Pak Ijo ya alhamdulillah ra ketang jenenge Pak Ijo ning rezekine karo piyane tetep bejo
Paling ora iku nak gedhe dhuwur jenenge ya Mas Bambang, Mas Widodo, Mas Agung no cocok. Lah ya Gedhe cocok. dhuwur kok Paijo. Asma Kinarya Japa. Menawa jeneng Paijo apa kuwi tegese membawa keberuntungan tersendiri. Iki karo aja lali Pak Klenteng. Ya. Nyapa karo dulure wedok sing manggon nyambut gawe ana ning Singapura. Singapura sapa Mas Gendut? Bubayan. Oh, Bubayan. Nyambut gawe iki. Ning gone Singapura. Ya sing lanang bayan sing wedok nyambut gawe ning luar negeri. Ya. Mau aku entuk semeses Dengkul mamblek kono kok ya. sing ning HP lho. SMS utawa WA. Ya, WA nek jaman saiki njaluk lagu Tresno. Kembang Tresno. Heeh. Zaman iki zaman teknologi nggawa HP kok wong mesti do duwe HP ya Mas Gendut. Angger wong mesti do duwe HP. Tanom-nom kabeh do nggawa HP. Tanom-nom ngene iki nek mbiyen jaman aku nek urung gedhe, urung sunat, urung tau cekeli HP. Jaman saiki TK, PAUD kabeh cekelane HP. Apa meneh saya saya wedok padha ae. Kaula muda. Iku nggawane HP sembarang gak apa-apa ya Mas. HP. Lek nggawa ngono. Nek HP nggo ya hati-hati mergo jaman saiki akeh begal, akeh jambret. Heeh. Ning sing tak jaluk siji kanggo cah wedok-wedok. Piye? Biasane ku anggere ndelok HP sembarangan, plek deleh ning dodo, plek deleh ning ndi ngono biasane telebokno BH. Kuwi tak jaluk kanggo wong wedok aja nganti deleh HP iki ning dodo. Masalah ya apa dak malah aman. Oh kok malah aman piye to? Lah ning dodo kok ora kuwatir ciblok kok. Ora perkara iku Pak sing dikuwatirno. Piye? Aku ndelok ning berita TV magnete HP Android iki iso mengganggu jantung. Reaksine jantung. Reaksine jantung zaman saiki kan zaman penyakit marek-marek ono. Makane nek ndeleh HP kadang cah wedok sempetno dodo kuwi nek iso aja mergo HP Android iki gawane elek utawa membahayakan jantung. Iya. Iku sing nomor 1. Sing ping pindho. Sing nomor 2 iki biasane nek HP dideleh ning dodo kuwi sinyale mari angel. Sinyale angel? Ya. Sebab apa kok ndeleh HP ning dodo kok sinyale angel? Sebab kene iki daerah pegunungan. Lho. Mulane sinyal ora patek ana. Aku niki geting aku. Geting piye? Lah cah wedok-wedok takoke anggere daerah pegunungan mesti sinyale angel. Ngono. Ya beda karo wong lanang. Lah wong lanang gene yo. Wong lanang bebas dileh ndi ae malah saya apik dikek sak ngisor. Kene. Ya soalnya dienggo rapat nek umpama ora dikeki drink, Heeh. kuwi dikeki geter kan gampang ngerti nek ana wong ngebel tur iku sing nomor 1. Sing nomor 2 ana gunane liya. Apa? Sinyale full nek dikek ngisor kene. Sebabe Cedhak karo tower. lho. Ngono towere full. Tower ambruk mbok omongno wong. Lah wong takok perkara HP ndi bebas no jaman saiki wong wis do ngerti kabeh. Ya. Mergo jenenge wae smartphone HP pintar. Ya. Zaman Monggo. saiki HP pintar iki jenenge smartphone ora kaya HP jaman biyen. Ya zaman biyen apa? Zaman biyen HP jadul ora kena nggo apa-apa, nek jaman saiki HP kan HP pintar jenenge smartphone. Takok apa ae ning kono ana. Takok apa ning kono ana nek jenenge HP saiki wong saya goroh kok Mas Gendut. Kok iso? Ora saya amale akeh malah saya goroh sebabe apa? Sebabe apa? Upama dibel jaman biyen sak durung ana HP Android. Video call durung ana iku mbiyen niku kabeh do ngapusi kowe ning ndi aku lagi nyong Juwono jebule ku nang nguri omah. Kowe ning ndi iki aku ning Kudus jebule ku ning Pati. Moko saiki zamane maju genti ana Android sing ana iso kanggo video call. Dadi ngapusi dikurangi. Kowe ning ndi ning Pati didelok video call kok ora ning Pati berarti kowe ngapusi ngono. Ya nek jaman saiki iku ya taring HP tetep kanggo apa kuwi maju ning jaman kudu iso nggunakno sing apik. Alhamdulillah. Iki Pak Suwaji seh teng mriki napa mboten? Tasih Pak. Alhamdulillah tak dongakno sehat Pak nggih. Amin. Muga-muga sak bubare nanggap ketoprak siswa budaya Ya. diparingi rejeki sing barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Jane aku iki mang metu wis rada ngenes. Tek ngono. Ana 2:30 esuk nek lagi metu dugelan. Ora masalah wong iki tanggapane Mas Waji ora dipikir perkara jame kok. Lah ora perkara bar jame kok. Perkara apa? Perkara nyawang kahanan. Kahanane. Mau sore lautan manusia. Iya. Ae karek laran bloko. Ora masalah lagi nek mbok keruki dhewe. Tapi tak jaluk siji Pak. Apa? Tinimbang wis kadung metu yahene. Kalau Pak Suwaji wangi numpuki kursi. Sakake dhewean. Ya ora ngono kok ana sing rewangi dhewe. Tembang ngarep mau ke ngandakno jare petan iku. Gara-gara petan. Heeh. Iku nek sing iso ngartekno iku diambil segi positifna Mas Gendut. Positife apa? Petan niku kan singkatan. Singkatane Mula nek ana wong petan dipek kanggone positif iku malah apik.
Maksude. Sebab apik kok ora apik sebab petan niku mepet ingkang paring kenikmatan. Ateges nyembah ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Berarti petan ku mepet karo paring sing paring kanikmatan. Wong petan golek apa? Golek apa? Golek lingsa kudeling marang Kang Kuwasa. Nak wis eling karo Kang Kuwasa, wong petan ora entuk lingsa ya entuk tuma. Maksude tuma. Kudu eling wektu 5 yaiku salat sedina suwengi 17 rakaat. Oh. Ngono. Terus ana jenenge kor. Kor, tegese kor ora kok kor iku marai gatel ora, kor ning koreksi diri utawa koreksi awake dhewe. Oh. Awake dhewe bar sembayang apa ora, wis nglakoni ibadah apa ora, sebabe iso mepet karo sing kuwasa. Sok-soke petan ora golek lingsa ning njabuti wan. Wan. Maksude wan kudu wani tanggung jawab anane awak dhewe iki urip. Lho iya, mergo wani urip kudune wani mati. Wong urip bakale mati. Apa to karepe urip? Urip iku URIP. Maksude usaha. R Rila utawa ikhlas. Iki P prasaja. Dadi wong urip kudune ikhlas lan prasaja ngadepi kaya kewajibane wiyanipun Bapak Suwaji arupa mboga krama utawa nyunana putrane. Mergo wis kasil kajate ora ana alangan sawiji apa-apa. Iki kari mboga krama nyatane kabeh wis sedina sungi wis kasil ngono. Cara wong Jawa iki unine ngemban dawuh darmane tiyang sepuh. Apa sing dadi tanggungane wong tuane iki separo wis kalaksanan tunatno putrane. Lah besok kari mboga krama putrane ganti nikahno. Iki dicicil nyunatno dhisik. Ya wis Pak, matur nuwun karo Pak Soji sak keluarga. Matur nuwun karo mbak-mbake, mas-mase sing ijeh melu mirsani, muga-muga diparingi barokah kabeh bengi iki. Jalukane Mas Paijo diaturno karo Bu Bayan mau ya ana jalukan apa? Kembang Tresno, Tembang Tresno karo disapa dulure lanang sing wis menehi rejeki awake dhewe. Mas Paijo, Mas Paijo dalah Mas Di Shinobi. Aja lali tetep disapa sapa ngerti delok live streamingnya. Matur nuwun kabeh, muga-muga rezekine barokah. Amin. Mas Dodok diaturi mrene. Dadi dulur-dulur sing nang ngarep iki Mas. Iki tamune pingganipun Pak Suwaji napa nggih? Pak Suwaji napa sederek napa keluarga, Bu? Lho anak, Pak. Anak kabeh ya dadi Allah, keluarga. Gusti, iki didelok keluargane dhewe malian. Ha iya, delok nek tak delok mangmulan yen keluargane kok. Kerah nak wineh-wineh apik dadine kok ya apik-apik ya. Ya wijono. Kuning-kuning dhuwur-dhuwur lencir-lencir. Upama dadi sing apik nyatane kahanane kaya ngene kok ya. Ya jenenge wong tuwa paling seneng nek isih ditungguli anak sehat. Amin. Semono uga anake nek isih ditungguli karo wong tuwa loro jangkep ya sehat. Kuwi paling bahagia. Nah. Mas Dodok diaturi mrene karo musike disetel sik Mas. Tembang Tresno karo Mas Paijo mang apa? Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Nah, Tresno Waranggono. Napa mbake wonten sing badhe duet kalih Mas Paijo? Nah. Niku Pak Wo? Pak Wo kok jenenge Paijo. Oh, niku kami tua mriki nggih. Nek niku kami tua niki ya tua. Iki barang dak iyong. Aku mangkel. Tresno Waranggono Mas Dodok diaturno. Tresno Waranggono tembang Tresno saka piyambakipun Bubayan ingkang wonten Singapura. Halo Singapura, selamat malam, selamat pajar. Selamat malam, selamat pajar. Ya kono malah wis padang. Malah wis padang. Sono bengi ning kene kono padang. Tresno Waranggono, sampun barang, sembarang. Ora ngono kene wong loro abang kok kowe ijo dhewe lah, Dok. Wong dene senengane kan gak padha wae. Nak padha darah indike dagelan ngono lho. Padahal ya ora roh aku arek. Ayo nyanyi. Iki ya juga didukung sepenuhnya bareng Seto Audio. Oka juga diabadikan barengan Oka Production, syuting terkondang dari kawasan Kota Pati. Ya. Yuk, diaturno. Tresno Waranggono. Perkara duet gampang kok mesti ana. Nah. Yuk Mas, diaturi. Yo, diaturno. Waranggono. Iki ora usah kesusu sapa ngerti mbak-mbake saya kepengin nyuwun lagu ora masalah. Yuk.
spesial konjo Pak Wo. Spesial buat Pak Wo. Pak Wo. Ya spesial kanggo Bubayan. Wah, iki sing kirim atensi perangkat kabeh, Pak. Digoyang bareng siswa budaya. Yo. Nelongso rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu larasara gending tresno gawe kangening atiku tansah eling aku rosliramu. Ora ketemu keduka atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Iki bakal dadi Tresno Waranggono. Nah, mangkane Tresno iku? Tresno kuwi seneng Waranggono. Kuwi sinden utawa penyanyi tembung menterenge jaman saiki. Penyanyi berarti nek seneng penyanyi utawa seneng ledak, wong ndelalah kok wis ora dadi ya tetep kon ngiklasno karo ngono. Kaya kowe barang. Gak, aku ora. Kowe barang iku. Kok ora ngoco? Yo Pak yo. Lho jenenge wong iku kok ngono kae ya, kathot mlorak sing ngunjakno sapa? Mulane wong di bojo aluk ora ledek lah. Kepenak lho bojoku apik wong asak. Main ora main ya ajeng duwe gabah terus. Lah wong melek bojo penyanyi iku kudune mentale kuat ya. Melek bojo ketoprak mentale kudu kuat. Lah iya kaya kudu lembah manah manut. Ya perkara jujur rezeki pati dibayarno meneh ngono mau maksudnya. Ya ora. Sing penting awan iki seneng-seneng. Kok iso awan? awan iki. Bengi aku eling Bubayan ae re. Ora eling awan. Padang ngono Mas. Mergo wis esuk wis padang. Ya. Mas diaturno Pak Wo, iki ganti Bubayan. Bubayan. Aran Rawa nggih. Tembang Tresno. Tembang Tresno. Rakyat asli sithik didum. Singapura ya. Singapura. Halo meber sedaya keluarga besar nganipun Bapak Suwaji. Bala Ibu Sarbiah. Ngatur nuwun kanggo adik sing digitan bareng muga-muga nggal-nggal saras. Ya pinter oleh sekolah. Wah iya. Ya pinter oleh apa kuwi ngembang dawuh dadi bocah lanang kuwi manut karo perintahe wong tuwa. Iku wong syuting karo Pak iki subscriber akeh. Ya. Oke wis terkenal di media sosial. Ya.
Aja lali. Nah, iki aku apa kirim salam kanggo adikku sing ana Taiwan, sehat terus, nyambut gawe sing hati-hati. Yuk, diaturno Tembang Tresno. Tembang Tresno. Monggo Mas Dodo. Iki duetnya karo aku saiki. Duet ya. Duo berarti. Duo D. Duo D. Apa? DG. Nek dibalik GD. Gedek derder. Duda galau ngono kok, dodok gendut ngono kok. Aku ra galau. Loh, maksudnya DG. Dodok gendut. Nah, nenek aku kan duda galau. Lah aku? Lah kok apa gak dhewe kok mah? Kok digawekno keng mah. DG apa enake? Duda apa? Ya karena kowe sudah gemes lah ya. Karena sawang itu kenteng lagi ya gemes. Gemes. Lebih iringan. Kok ngarep? Iringan itu gemes nomor itu gemes. Spesial buat Pak Bayan ya. Ya Bayan yang lagi di Singapura. Selamat menyaksikan siswa budaya. Mbak ditawani Mas Dodok nek ana jalan lagu diaturno nek ora ana cukupi semene wae. Oh, spesial buat temanku yang nyuting. Oh ya apa? Minta lagu Kalih Welasku. Oh, Kalih Welasku. Ya, diatur. Temanku SMA. Itu yang nyuting. Oh, berarti kan biyen SMA toh? SMA apa toh? Sekolah menengah Menengah. atas. Aja menengah. Gantung menengah. Aku tahu menengah kelelep kok.
Mikir. Maksudnya orang ngono, maksudnya menengah itu sudah rontok dulu. Sekolah SMP kan sekolah menengah. Kowe yo SMA tau. Siapa? Kowe. Siapa sih kado? malah ngamuk. Maksudnya kayak ya tahu sekolah SMP. Aku SMA sih terus lagi SMP terus SD. Keliru aja SMP SMA. Kondo sapa? Lah kok iso ngono piye? Budal liwat SMA sih SMP lagi aku ning SD. Iku liwat di ora sekolah. Liwat ya. Kalih welasku. Monggo. Yo, spesial kalih welasku. Apik Iki tenan. jam pira, Mas? Jam 3.
Jam 3. Ya. Oh, iya ana Rampung jalan. apa enggak? Ana jalan becak pati jarene Pak Ning berhubunge wektu wis kok tak kene Karangpung ae, Pak ya. Nah, Karampung. ning Karangpung. Karampung. Jenengan ramene sinten? Mungkin kula sapa teng HP. Sinten? Yuk, rampung gawene. Ya mungkin kula aturi teng Karangpung, Pak nggih. Iki langsung nimbal nggih saiki. Langsung nimbal. Jroning suku kudu eling lan waspada. Ya. Ya. Ana jalukan nanti ra sida karo kado itu. Dodok gendut klendeng. Nggih, ndereke Sang Senopati Banteng Mataram. Merga Mataram iki gunung tentrem krana wong-wong saking Pasuruan. Yo, derek aku. Ayo.